Wis tak kidhawuh Bagong. Wah, ngono wah dan kaya komandan tenan iki. Antarja nanti iki Antarja. Lho kok sing njur basa kok Antarja nanti. Ndara Antarja? Piye Bagong? Sampeyan nang pundi? Aku nang jero bumi. Nggih, anu Mang Trung didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak Totok mboten. Mboten, Deng. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Ya ora usah kuwatir. Yo Gong yo kowe mlayu kono. Aku nang mburimu. Siap, bos. Ah, arep gleleng iki aku terus. Ya wis kono mangkat to. Lho, wis wani metenteng ngene kok dikira ora wani anggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosega kuwi. Lho. Ura-uraban suaramu Kartomarma. Ya ndek Kartomarma. Arep belane karo Begawan Durna. Dursasana Surtayu Kartipeya Durgempa Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jeleh nyawang gelaring jagat esem ing rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Oh, kapok ora. Ki Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Aku ora trimo karo Simbah Durna sing agar-agari kakene Semar nganggo curiga, kuwi ngagar-agari nganggo pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar, saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar ndlungup ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ah, ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Ha, tutuk modar kowe. Ha, deng den yakin kula ora ngapusi. Kose-kose. Wis sadurunge dadi perang janjane sing bener sing ngendi? Aku sing bener. Apa sampeyan ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to, posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Arep ngopo? Lho, gelut maca arep bal-balan. Yo mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Lho Antasena kesel. Gatotkaca, lho Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida aku. Ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Lah iso ngantem kok. Iya, iya kene. Oh. Lah popo. Ya. Bagong ki kejem ora. Tasileke pukul aspal e. Gede banget ora modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Pun Pak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun anu dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sangene. Etre mati aku, Tre. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tre. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepuh. Pun medal brengos. Nggih. Iso ora usah sok dipamer-pamerke, kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Oh. Aku ora iso ya, Truk. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarene Ndara Antarja iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandhake nek kaya wong dicemplungke ning luwangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa? Heeh. Nggih. Iya. Nendi, Truk? Ngegipke irung. Irunge coklek kok. Modar. Ah! Manggro sesumbar lindhu bumi, lindhu bumi kuncing kumalu kuntur ketup. Ong lumemak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Om ora nrimake rasane atiku, Gong. Bapakmu kuwi wajib sembah-sembah. Kakene Semar ki wajib diaosi, disungkemi. Lah kok Begawan Durna, Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar. Nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane. Nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar arep ora trima, ayo metu Jawa. Kurawa sago ngranjap anak-anake Semar, ya, Truk? Truk. Heeh. Mengkon muni kok angel to kok. Iya, iya, aku wedi dosa ya, tak sanggane. Iya, iya. Rasa kuwatir to? Iya, iya. Mula nendi saiki Eyang Durna sak Kurawane ora gelem bali nekuk penjalin, ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa. Aku sing ora trima. Sip. Ning ampun sampean sing maju. Lho. Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik methukke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantang-tantangan kali kula, sampean sing perang nggih. Lah, lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae. Sampean sing jotosan kula sing perang men ketok nek Bagong niku dipirsani masyarakat Karang Kadempel ki do mbaten weh lah ta kowe Bagong edan tenan mbelani bapane wani ro Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya iya. Oh alah re kere. Mengarep kepengin kondange kok ndadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Ning sampean cedhak kula lho. Iya, iya aku cedhak karo Ndara Garukaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong. Nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean niyup saka Dirgantara nyamber kiwa nengen. Iya, wis tak dawuh Bagong. Wah, ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarja nanti iki Antarja. Lho kok sing njur basa kok Antarja nanti. Ndara Antarja. Piye Bagong? Sampeyan nang pundi? Aku nang jero bumi. Nggih, anu mangtrung didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak totok mboten. Mboten, Deng. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Ya ora usah kuwatir. Ya Gong ya kowe mlayu kono. Aku nang mburimu. Siap, wis. Ah, arep gleleng iki aku terus. Ya wis kono mangkat to. teko kok suwe banget. Kula niku mboten kok perkara minggu alasan. Merga kula wedi kalih Bagong kalih Petruk kalih Gareng. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocahe ndugal kewarisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti bakal ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ing kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, Semar dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten niku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan deduyon dadi tangisan. Sepira kekuwatane anak-anake Semar niku Gareng, Petruk karo Bagong. Mboten wonten alame lan mboten ajeng kelakon ing atase wong telu dikrubut karo wong 100 kok iso menang niku mboten ajeng iso tinemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki Kurawa ketape. Kula dhewe sing ajeng ngethukke karo Petruk karo Gareng karo Bagong. Nek pancen bergugung untu-wantun ora gelem sarta mbetengi Semar nggone nuduhake teng pundi dununging kanugrahan niku wau. Oh, wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Sata Kurawa. Nggih, kula manut karo sampeyan mawon Kakang Premban Durna. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ong Runanggana magawe gelari rawang wang ong. Dalah iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna, ora ngilo karo gitoke, ora mawas karo kahanane dhewe. Ing atase mung ketibal 27 kowe iki mung batur, kowe iki mung kere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok wani nantang karo Begawan Durna, ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para Sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong. Rasah cewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekane pati. Wah, lah dalah ora wawo-wawo. Ayo kene, nek pancen kowe arep gawe geger karang kajempel. Endi para Sata Kurawa? Ora bakal mundur sejangkah. Lho, kowe wani karo Kurawa? Lho, wis wani metenteng ngene kok dikira ora wani anggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosega kuwi. Lho. Ura-uraban suaramu, Kartomarma. Ndek Kartomarma. Arep mbelani karo Begawan Durna. Dursasana, Surtayu, Kartipeya, Durgempa, Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jeleh nyawang gelaring jagat esem ing rembulan, kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tak andani, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe. Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Ah, pendhita kocluk. Apa ta sebabe tongkate Kanjeng Nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan, ditabokke ya iso mbelah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya mung tongkat lumrah, ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka lima sing jeneng Cundha Manik, nek Gusti ngeparengake Cundha Manik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh ki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi udu ning sing gawe urip. Ah, bingung kowe. Ora nyandak kowe, SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Njajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Ning nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat dibantangane Kartomarma, pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan e. Jebul tenanan to? Iya, iya, iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok matengok-tengok nang kene? Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora bosok. Anu mriko mriko mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Aku ora trimo karo Simbah Durna sing agar-agari kakene Semar nganggo curiga, kuwi ngagar-agari nganggo pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar, saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar ndlungup ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ah, ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Ha, tutuk modar kowe. Ha, den yakin kula ora ngapusi. Kuse-kuse. Wis sadurunge dadi perang janjane sing bener sing ngendi? Aku sing bener. Apa sampeyan ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to, posisine Semar kondisine kaya ngoten niku. Heeh. Lah, berarti bener. Apa kaya ngono ki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki brahmana. Muni piye kowe? Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, Truk. Ngopo? Ya ta ya, kowe mau ora to? Durna nggawa drei. Keris kok drei? Heeh, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka nganu kursi mau ya, Truk. Anu, Truk. Truk. Ora muni ha. Heeh, aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaut aku sing bakal nglegandang para sata Kurawa. Iki mergane patimu. Ah, dadi wisan. Ayo minggir, ayo. Ayo minggir, minggir. sirahmu. Jebol dadamu walat. Oh. Wah. Wah. Oh. Ah. Wah. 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 Edian. Cocok tumbak jebol dadamu ya Antasena. Oh, wah. Mati kowe. Wah. Pecah sirahmu. Mati kowe. Mati kowe. Han. Wah. Wah. Pun mati aku. Wah. Wah. Oi, oi. Wah. Wah. Modare, ayo. Minggir. Wah. Siwa Surtayu Gatotkaca. Inggih. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Apan menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula ladosi siwat. Mati. Wah. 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 Mandare. Pun. Wah, aseme. Amuk cula mlatat. Petruk kantong bolong. Ndara Durma Gati dacal kepala nyata. Arep ngopo? Lho, gelut maca arep bal-balan. Yo mungsuh sampeyan kula. Antasena nang ndi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida aku. Ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo nganggo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira, aku ngantem ping pira, sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Heeh, nyo. Sampeyan bendara nek batur kok wani karo bendara ngungkuli bendara ndak dosa, nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah silahe Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasah ngaleman. Modal terus mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3, genep ping 3 gentenan. Lho, aku gentenan to? Ha iya. Nek ora tenah kowe bathi ora. Oke, oke, oke. Nyoh. Hati-hati. Oke. Wingi bar tak ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan e. Ora entuk deg-degan wong kalah ya ngono ya ngono kok ya. Lah cah nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh iya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Weh lah ora apa-apa. Lah apa-apa? Kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Hehehe. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Wah, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus, sapa sing gletak kalah. Oke. Ya, ut. Pisan, yuk. Ping pindho wae, Truk. Oh iya. Ping telu iki pet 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 ngono. Ya pindho ya pindhonya. Ut. Hahaha. Lah opo? Ayo kene, Cik, rada buyel aku, Cik. Yo ngene sesaseken ndak lanteke wektu. Oke, nyo. Cilahmu ndi cilahmu ha iki? Tak pasne ndak ula pas. Wis obah kabeh tak jawang. Wah, lho kok kon cengele diantem. Lucut e. Lho. Ha iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iso iso ngantem kok. Iya, iya kene. Oh. Lah popo. Ya. Bagong ki kejem ora. Tasileke pukul aspal e. Gedhe banget ora modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Eh, matane. Oh, lek lek dengkulmu kowe. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur, ayo mundur. Kalah dur, kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Petruk ora edan lho. Petruk ora edan. Kula nuwun Pak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun anu dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sang ngene. Etre. Mati aku, Tru. Mati aja, aku wis tuwa, Tru. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun nderek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih. Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepuh. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngadak Petro mati aku. Petro mati aku mboten sah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ngene cah bagus. Aduh. Aduh Petro. Ayo ayo. Kelas pinten, Li? Sekolahe nanti, Li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira, Li? Pun nggih. Pun. Aduh. Aduh, klentu kagungane. Bagong setan. Aku kok ya ora krasa. Ngerti ilang. Sorry, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njuk ngapura rasa edan. Oh, lorone kaya ngene kok. Untung kok aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petro. Kayak tatu arang keranjang. Aduh. Dur, nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok modar nek kula wani. Karo Antasena iki ra wani. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan. Muni wani ning kalah. Mirang-mirange to. Lha niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedeni dhewe Antasena. Jelas. Mboten tedheng aling-aling aling-aling tedheng kula ora wani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatotkaca. Loro niku kula ora wani. Siji Antasena, loro Gatotkaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Mula kula ora wani. Nek liyane Antasena liyane Gatotkaca maju idak-idake. Antarja. Ah niku nggih telu niku kula ora wani. Caedan. Antasena, Gatotkaca, Antarja ra wani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri. Lho. Wedok nggih. Perang paling penak nih ya padha wae. Kana Petruk diajar, Bagong diajar, Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku, mengko ning Ngastina disiksa Semar supaya bloko wahyune apa arane tibane nendi. Nggih, Mboten ketang kalon-alon. Oke. Sapa ketok? Mungsuhe Dursasana. Anak-anak Pandhawa do nendi, Ndara? Ngaso, Ndara. Niki sing maju kalih Petruk, kalih Bagong, kalih Gareng. Mengko dak dikira anak-anake Semar ora tanggung jawab, ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora ning astane Ndara Dursasana, ning astane sing gawe urip. Wani ya lau, sing tawedene apamu? Ah, candhal tutut awakmu mutar kowe. Mang Cobi kalih Petruk. Ciwit banting pengkal. Ora apa-apa le. Banting jotos tos. Banting jotos ciwit banting pengkal. Seneng kowe, puas kowe. Nah aku diajar Dursasana ngono kuwi seneng. Apik, mosok perang kok nganggo kaya irama ya. Heeh. Candha banting ting jotos tos. Ciwit banting jotos pengkal. Tandang tandang tang entak untuk kundak. Aku nang kono melu joget terus. Oh setan ki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Saake diajar Dursasana. Alah dene le gagah. Oh, mundur ah. Ora nganggo trik kowe. Gus, apa? Mriki, Den. Apa? Dursasana maju. Heeh. Petruk kalah. Lah terus aku kon maju, aku kesel iku. Ngaten mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkaki kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkaki napa ngoten? Ngene wae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso ngleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius? Serius. Serius, serius. Tenane, tenan. Carane aku mlebu ning awakmu. Ya ya, ya ya. Ndak serak tekan ngene, metu ngendi butuh cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene, kene iki ciut ning ngombo iki. Caidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Kowe ngamet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Ngono wis aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Engko gek maju ning pabaratan methuke Dursasana ya, Gong. Nek wis ngono, kowe dadi wong menangan. Wis aku tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Lha ngampet tambegane wis kesuwen. Ya wis gek ngampet tambegan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya ing asepi. Oh. Gong, mleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Kowe lah. Edan kok ora mbrenjel. Ya iya. Gus, apa? Ora mangani ati lho. Ora. Engko nek njur mangani rempelo barang modar aku. Ora, aku ora doyan rempelomu ijo mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis men, wis maju. Amuk Suramarta ora tempe. Kula nek dikawak-awake ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, mati kowe Dursasana. Ngopo, Truk? Bagong diangslupi Antasena nglelenge Raja Mas. Mbok kula diangslupi. Lho, kowe meri apa piye? Meri. Ben ketok sing tumandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet-ambegan. Nggih. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Hong. Mpun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae, ambles apa bumi iso. Oh nggih, nggih wae. Wis. Ngopo garing? Mbok kula dibantu, Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula mosok ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. As, alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa, nek dikongkon apa-apa aku moh. Yo, ngampet-ambegan. Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning kowe aja. Nggih. Wis. Nun? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki ming kowe tok, Truk, Truk. Sing iso pamer ki ming kowe tok, wer, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Kok suarane banter banget? Iki tekle ya. Sikile iki lincip ngene iki. Dadi nek nggo gejruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Pak. Modiar ora kowe. Wah, gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Nek ora golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora? Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, tuwa banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar bas. Ayo, amuk Suramarta. Bagong ah. Nya. Ah. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wes. Ah, edan. Kepanjingan apa iki? Ayo, Matno Sastra Jenderal Aji Jaya Kawijayan. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar kok ora lara babar blas melo wadake. Edan. Ayo maleso. Piye? Maleso. Kon males aku? Maleso. Tak wales pisan aku ora sasah. Dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong ki wis kanggonan ngelmu seprapat jagat wis tamat. Wis tau ora Bagong iso mendlep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila deloken. Dimatke. Lho. Ha, lho. Lho, ketok ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae dan ndelepke sisih. Wae ra edan. Lho, ngapa truk kok nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi apa? Wedan. Aku kowe barang iso ambles bumi. Cah gleleng kok. Oh, kowe iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso lah, wite napa kowe tok sing dibantu ora? Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Wah, ayo, amuk Suramata. Wah, ya dia. Iya. Wah, ya. Wah, ya. Wah, nutuke le prigel. Dursasana diajar. Weh! Eh, kok apik ngono kae. Metu kok nang dhuwur. Akene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumangsa. Ah kowe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndoro-ndoro iki ra seneng karo wong pamer. Ya, Truk. Heeh. Iso ora sasok dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Oh. Aku ora iso ya, Truk. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarene Ndara Antarja iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandhake nek kaya wong dicemplungke ning luwangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa? Heeh. Nggih. Iya. Nendi, Truk? Ngegipke irung. Irunge coklek kok. Modar. Ah, ponokawan ora minggat, tunda maneh modar mayune. Ayo, ayo. Panalingane loro majaring ratri linenggak jangkanira kapisanan. Ong linenggak jangkanira kapisanan. Ong ayo aja sumber kowe Antasena. Apa mbok kira Begawan Durna mung tekan semene kekuatane ngendelke para Sata Kurawa? Ora. Nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durna. Wis tak niati lahir batinku. Yen Semar ora gelem nduduhke menyang dununge dumawahing kanugrahan. Oh, aku mesti mentala karo Semar Badranaya. Ayo kowe semingkir. Yen ora kepengin dadi banten, ora kepengin tekan pati, kowe semingkir Antasena. Sik, Mbah. Aku percaya Simbah nek wis ngasta Cundha Manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan nduk nalika nampa Cundha Manik kuwi rak diweling karo dewa to. Cundha Manik kuwi iso tok tamake karo sawijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo Cundha Manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang sak bobot karo Cundha Manik. Cundha Manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar kon jaga katentreman Karang Kadempel. Jiwa kasatriyanku rak junjung dhuwur. Aku yen muni iya ya iya, yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan Karang Kadempel, aja kok mati, dadi bledug tak lakoni, Mbah. Mula nek pancen Simbah mentolo karo aku, patenono, nyo. Aku ora apa-apa lahir batin. Ikhlas aku urip ora le tuku, ora le njaluk, ora le utang. Ming sak derma urip diparing karo sing gawe urip. Dene patiku lumantar Cundha Manik. Aku ora apa-apa, malah bungah dene patine Antasena dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna. Wis gek tamakno. Gage. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati mongko iku keh sing padha mresani. Kawula sak Karang Kadempel do weruh kabeh. Panakawan do ngerti kabeh. Aku mati ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak. Nek Antasena dipateni karo Simbah Durna, perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye. Nek bapak ki nek ngerti anake dipulasara karo wong mesti ora trima, mergo salukaning para sepuh nek arep netangi kamurkaning wong lanang ki siji bedangen bojone, loro bebedanen anake. Kuwi wong lanang mesti muntap. Monggo aku tok bebeda, aku tok pateni, bapak mesti muntap. Bapak muntap nesu goleki sampeyan, wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe, Werkudara karo Durna mungsuh. Nyo, patenono. Aku patenono sisan. Wis ga wis. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone, loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petruk konangan, aku doyak nganggo linggis karo Petruk. Kaya ngono dadak diomongke nang kene lho. Dengkulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Oh, Mbah. Ning kosok baline aku mau ora wis crita, Bagong mau wis crita karo kowe bab perkara ampuh orane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena, Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning Karang Kadempel. Narika den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani gandayani ong Trisanya purnama sasi kilar-kilar. Om. Kula ngaturaken panuwun nggih Den. Ah, dene ndika Ndara sampun paring pepadhang tumraping Karang Kadempel. Jumbuh karo kesaguhanku kek. Aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambikala ing tumandha ning Karang Kadempel. Sadurunge wahyu ku iso tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan, aku tetep njaga katentreman Karang Kadempel. Matur nuwun, matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit lak sampean mboten supe to, Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung. Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming panakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung-priyagung mongko nika musti kaning titah. Ah, dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun iga pertikele ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak neng ndi-ndi, lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Ah terus aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak ngaturi rawuhing Siwa Darma Kusuma. Lah nek ingkang waduka, ingkang bapak duka, pripun, Ndara? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, kuwi engko nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budal marang negara Ngamarta, Siwa Semar aku tak budal marang Ndorowati. Ujube tanpa prabida kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten napa-napa kula ora ngojok-ojoki, kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampeyan. Yo, wis aja kuwatir, aku sing nanggung. Ah, nggih, matur nuwun. Aku tak budal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Wa Baladewa Siwana Yantaka. Ndara Antarja nggih mboten, kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepengin ngereh kalih ndara-ndara kula. Ning niki igo pertikel sampeyan. Yo, nek ana apa-apa tak tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan. Gareng ben melu aku. Waduh. Nala Gareng melu melu. Nggih, ngestaken dawuh. Petruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat jeron bumi iki, Truk. Wis genah ra ana bakul. Jeron bumi kok kono ana bakul iki arep dodolan mayit apa piye ora. Ah, ngelih iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara ramba. Padha nglakoni kewajibane. Mengko nek wis purna kewajibane terus nderekke ndaramu, ngestake dawuh, ngestake dawuh, ngestake dawuh, Bapak. Ya reng melu aku, ayo Petruk melu aku, ayo Bagong melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susul lho. Ya, arep gara-gara sik. Nggih, ya wis nek ngono gara-gara, ning aja suwe-suwe engko ndak tak tinggal ado. Nggih, mboten-mboten. Anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh, mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, man tinggali 500. Lho. Bagong ya iguh tenan bocah jan. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean lek liwat bumi. Iya. Aku tak liwat dhuwur mawon. Sampean liwat ngisor. Iya. Nggih 200 lah. Iya iya wis. Saya medun, saya medun, saya medun tetep akeh. Ha iya. 200. Wis yo aku tak mangkat, Siwa Semar aku tak mangkat. Siwana Yantaka aku tak budal. Mugi-mugi saged ngrawuhaken para-para ingkang kula kajengaken rawuh enten Karang Kadempel.